Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ardh man dzal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yu'ituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa' wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Ayat ki nek cara sampean ngarani ayat kursi ya. Allahu ta'ala iku la ilaha ora ana pangeran kang sinembah aila ma'budana kang disembah bi haqqin ful wujudinal wujude illa huwa coba Allah al ayyu kang sugeng adaimu kang langgeng al baqo kang tetep al qayyumu kang mengkono jumenengake al mubalighu kang nekaake fil qiyami ya kang bangetake fil qiyami dan jumenenge bitadbiri khalqi itik-itik makhluk ya Allah la takhudhu ora ngalap ing Allah apa sinatun ngantuk muasun sing ngantuk Gusti Allah ku ora tau ngantuk wala naumun lan ora sare lau kabana Allah ma barang bis samawati wa ma fil ard barang-barang kang nang langit lan nang bumi milkan apane milike wa khalqon lan titahe wa abidan lan kawulane mangdan ladzi sapa ta wong aila a'ata ana suwijas fa'u kang nyafaati sapa ladzi indahu ana ngersane man illa bi'idni coba idine Allah au maring ladzi mau biya ing dalam syafaat ya'lamu tanani Allah maing barang baina aidi menase wa makhluk al khalqi makhluk wa ma khalfahum lan ora sak mburine khalqi illa bima coba karang barang saakang ngersakake amin amri dunia wal akhirah perkara dunya lan akhirat wala yu'ituna lan ora padha nglimputi makhluk bisen suci-suci min ilmune Allah la ya'lamu ngerti makhluk sang jimin maklumati maklumai Allah illa bima barang-barang saakang ngersakake Allah ya'lamu mudane Allah ing makhluk iklan mah pindah saking mengkono maklumat ikhbari rusul oleh kabar para rusul wasiat jembar apa kursine Allah as-samawati rupane propo langit wal ardo lan bumi kila tong nglimputi apa ilmune Allah bima kelan samawat lan ard wakila mulku ukratone Allah wakila al-kursi nafsu dzate Allah mustamilun mengkualai ing atase samawat lan ard dan mati kagungane kursi dadisin kono hadis mas samawatu sab'ura ana langit pitu fil kursi illa kadarohi mas sab'atin kejaba kaya dene dirham pitu ulkiyat ditibake apa darohim fitursin ing dalam tameng balaya udulan orang ngebot-bot ing Allah ya sekolung boti Allah apa kedhu mang reksa samawat lan ard asat ard bahwa Allah iku al aliyu zat kang luhur apa khalqi sak luhur makhluk Allah bil qahri kelan maksa al azim kang agung al kabiru kang agung dadi niku nek wong biyen ngarani ayat kursi. Ayat kursi itu ana hadis sing ngendikake. Ayat kursi iku nalika arep diturunake saka Lauh Mahfuz nang langit donya iki duwe penuwunan karo Allah. Ayat kursi kowe arek tak dunke nang langit donya. Ayat kursi matur Gusti kula ayat panjenengan badhe panjenengan turunaken wonten langit donya nderek mboten badhe bangga. Namung semantena kula gadah panuwunan Gusti.
Apa ayat kursi penuwunanmu? Sok cintena abdi panjenengan ingkang gadah panuwunan menapa kemawon dhateng panjenengan lumantar maos kula maca kula ayat kursi mugi panjenengan ngijabahi menapa ingkang dados panuwunipun abdi panjenengan kula. Saknalika Allah jawab, "Yo nek penjalukmu ngono ayat kursi, tak turuti apa sing dadi penjalukmu." Niku nembe ayat kursi didukne teng langit. Nah, mula para ulama, para kiai ku kabeh cekelane lak do ayat kursi. Lah gunane warna-warna. Ayat kursi ge nyantet wong ya kena. Ya. Sampeyan tuku boneka. Terus dijenengi sapa sing dituju kuwi? Pamane Pak Kaji Kambali. Bin sapa? Tulisi nang boneka kuwi. Bonekane dulesi kaya mayit, wacake ayat kursi ping 1000. Iki Pak Kambali iso mati kok niku. Kena santet niku. Dadi ayat kursi ge penurunan apa wae kabeh. Mula kula biyen tau nyuwun ijazah karo Mbah Kyai Munajat Solo 3. Mbah Kyai Munajat niku ulama sepuh ning Khawarikul Adah. Ce ora padha karo kiai liyane. Kok ora padha. Dereng wonten tiyang niku sing semerep le salat subuh Mbah Kyai Munajat. Kata garwane dereng nate prisa. Lagi nek salat subuh nang ndi ora ngerti. Apa ora subuhan ora mungkin wong kiai kok. Niku dereng wonten ingkang semerep le salat subuh beliau. Ah niku kula nate sowan. Mbah, dalem sowan badhe nyuwun ijazah, Mbah. Ijazah apa? Nggih monggo sak kersa simbah pun badhe maringi. Nah, terus Mbah Kyai Munajat iku ngendika, "Aku tak cerita dhisik ya Pak Solihun." Nggih. Siji wektu kuwi aku tahu ketekanan dayuh. Tak takoni meni wong Madura. Lah tujuane napa? Kula nyuwun sowan kula namung anu Mbah Kyai badhe nyuwun berkah. Berkah apa? Kula menika lak meguru dhateng ulama. Kula menika kepengin badhe kepanggih Nabi Khidir. Ah niku terus kula menika kalian Mbah Kyai menika pun dawuh. Kowe nek kepengin ketemu Nabi Khidir tak ijazahi. Kowe sowana 1000 kiai sak Jawa iki. Teko sowan kiai-kiai ning genep 1000. Halus niku dilakoni. Dumugi ngen Mbah Kyai Munajat niku nembe pikantuk 300. Mlaku mongko niku ora numpak kendaraan. Nah, terus akhir Mbah Kyai Munajat le paring pengendikan karaku. Sampeyan tak ijazahi kan wae Mas Ulun. Maca ayat kursi wae. Kuwi sak majelis diwaca ping 1000. Engko nek wis sak majelis diwaca ping 1000 kuwi sak teruse cok diwaca pendak lebar salat fardu ki ping 3. Menika fadilahipun kados pundi Mbah? Nek sampean iso ngamalke kuwi mengko apa sing dadi penuhune sampean karo Gusti Allah ki akeh sing dikabulke timbang sing ora. Niku ngendikane Mbah Najat ngoten. Nah, terus kula tampi Mbah menika. Niku awit niku tak lakoni transfer iki. Kula niku lek nyuwun ijazah rumiyin nek ra kliru taun 17 gangsal. Wong anak kula Afan niku isih cilik kok biyen.
tahun 75. Nah niku terus tak lakoni. Jebulane maca ayat kursi ping 1000 ya ora sedeloe Kang. Kula njajal niku awit medun isaan, ora medun lebar salat witir barang terus maca ayat kursi. Niku rampung nganti jam 4 esuk. Mengko ya ora ngantuk. Ha kok iso suwe? Mergane mandang wis oleh 600. Niku angger maca ayat kursi kok tekan surat Waqiah. Oh kadang tekan surat Yasin ya. Dadi surah karuan niku. Rekoso tenan panjenengan niku. Kula pun nate tak lakoni. Ning nggih hikmah tekan sepriki ini tak rasa-rasake niku kula niku tak syukuri. Nek duwe penuwun apa-apa, angen-angen apa-apa karo Gusti Allah ki ya akeh sing dijabahi panjenengan. Nek lek njaluk rada nemen ya lek maca ayat kursi rada tak okehi. Kadang-kadang 313. Niku alhamdulillah. Kula tak lakoni wong panjen tak gotak-gatuke ya kuwi ana hadis sing ngendikake ayat Al-Qur'an sing diturunke nang langit donya duwe penuwunan karo Allah namung ayat kursi niku. Nek sanese mboten wonten. Allah dadi wiridan pokok ayat kursi. Kantos ana sing ngendikake apa hadis sing ngendikake wong kok gelem ngajegake maca ayat kursi iki bakal direksa saka pangribune setan. Ayat kursi nek diwaca setan iki krungu ayat kursi minggat ora wani nyedak. Itu termasuk fadilah ayat kursi. Mila monggo awake dhewe do ngajegake maca ayat kursi men slamet saka siksa kubur. Diwaca pendak wektu lebar salat fardu ping 3 niku insyaallah mengko tekan matine nang alam kubure ya bakal slamet saka siksa kubur. Mergo berkahe ayat kursi. Terus kula nate gek tahun 65 lebar Gestapu. Niki ora tak ijazahe karo sampean wong iki impen. Kula niki wektu tau ngimpi. Ketemu Pak Presiden Soekarno. Nang Kretek niku. Kretek bolong niku biyen. Ah niku kahanane niku nembe perang. Perang boten karuan niku terus kula niku ketemu Pak Presiden Soekarno. Niku kok kowe nek arek slamet maca ayat kursi pisan kulhu ping 3 falak ping 3 kula berbinas ping 3. Engko kowe terus nyemplung nang bolong kuwi nyilep ngeli kono tekan ndi. Wah niku tak lakoni kok ya tenan. Judul-judul pun teng Segara Kidul lho niku. Kok kuat aku tekan kono mentungolke ya wis ora pernah peperangan. Niku tahun 95 Kang. Lah lebar kuwi terus tak lakoni tekan sepure ini pendak lebar maghrib karo lebar subuh. Tak lakoni niku. Niku ijazah nang impen Presiden Soekarno. Ning terus akhire mandang niku tak pikir-pikir nek impen iki nek impene aku ya nek ora di ijazahke nang nggon kiai yo wah kurang sampurna lah. Terus kula sowan kiai sepuh tak aturke terus ngendika ya kuwi bener kuwi pancen hak. Mila saking menawa hak kula nyuwun ijazahipun panjenengan kiai. Ya tak ijazahke wis diamalke terus. Ndak lebar subuh karo lebar maghrib. Aja nganti leren nek urung mati. Nah niku nganti spriki. Niku ya pancen alhamdulillah. Nek ana apa-apa ki dilalai diparingi keselamatan kok. Estu niku. Sing tak buktekke pertama nalika kula
demonstrasi nang Magelang lebar Gestapu tahun 6 ngobongi gedong kae gedong CHH terus wali kota gedonge wali kota ke rumah dinas wali kota nang Baeman terus ngobong omahe Dokter Naryo Gradiul niku ya alhamdulillah dilalah iki ya slamet ora wong tunggale do dicekel tentara tutuki kok niku kula paring slamet ra apa-apa niku monggo sing ngobong omahe wali kota niku kula lho tenan kok karo Pak Nawir Bandungan zaman Pak Argo Ismoyo niku lah dadi wali kota lah Argo Ismoyo niku ketua PKI sak Kutamadya Pak Argo Ismoyo niku kula nyipati ampuhe Pak Nawir nggih niku nalika ngobong omahe wali kota niku mboten kanggo rek kok min teko pentol rek niku dikucek ngeten iki nggo telamaan dincolke ngeten iki kok iso empan to wong ketheke barang kobong kok niku wong ngono ketheke karo wedhuse niku termasuk keistimewaane ayat kursi dadi kula sampeyan iki saben dinane iki aja nganti lewat lisan iki lek maca insyaallah direksa karo Gusti Allah saka pira-pira bencana. Slamet ana apa-apa nilai diparingi slamet mergo oleh berkah ayat La ikraha fid dini qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil 'urwatil wuthqa la fisama laha wallahu sami'un 'alim La ikraha ora ana peksan ora ana dipeksa fitini ing dalem agama alat tukuli ngese mlebu fi dalem din qad tabayyana temen wis pertelo apa arusdu pituduh minal ghayyi arusdu kebenaran minal ghayyi saing kelacutan aidwara pertelo apa rusdu bil ayatil bayyinati kan pira-pira ayat kang pertelo annal imana satemene iman iku rusdun pituduh wal kufru utai kufur iku ghayyun kelacutan nazalat temurun apa ayat iki la ikraha fiddin Fiman ing dalem wong kana ana kenal angsor sing sahabat angsor apa auladun pira-pira anak aroda ngarepake sapa mengkono man mau ayukrihahum yen to meksa sapa man hum ing aulad alal islami ngese mlebu Islam asale ana sahabat duwe anak lanang-lanang aku karo sahabat iki dipeksa kowe kabeh kudu Islam, ora Islam tak pateni. Iki kok jebulane Gusti Allah ora pareng to. La ikraha fiddin, ora ana peksan nggon agama. Ya teko dijak. Nek kowe kepengin slamet dadi wong Islam. Ha nek ora slamet karepmu. Dadi ora diparengake maksudnya. Faman sapane wong yakfur kufur man bitauti kelawan tauhid asyaiton setan awil asnam bahwa utawi man iku yutlaku den ucapake man al mufrad wal jam'i ing mufrad lan jamak wa yu'min lan iman man bileng Allah faqad istamsaka mongko temen gegendolan man tamassaka cecekelan man bil urwatil wuthqa kelawan tambang kang kuat bil aqdil muakkami kelawan bundelan kang den kukuhake lang fisoma ora ana pedhot ing kita aji pedhot la gaduwe urwatil wuthqa
wallahu ta'ala iku sami'un dat kang midhanget lima maring barang yuqalu kang den ucapake apa ma alimun kang utaneni bimakan barang yuf'alu kang ditindakake apa ma Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur walladzina kafaru awliya'uhumut taghut yukhrijunahum minadh nuri iladh dhulumat ulaika ashabun nari hum fiha khalidun alladzina wong akeh amanu kang iman ladina iku yukhrijum ngetokake apa Allah ing ladina minal zulumati saking pepeteng al kufri kufur ilan nuri maring nur al iman walladzina wong akeh kafaru kang bodo kafir ladina iku auliyaum dadi kekasih auliyaum ngasih ing ladina sapa taghutu setan yukhrijunahum ngetokake apa taghut ing ladina minan nuri sang nur ila dhulumat maring pepeteng lha kira tentu la pale khraj ngetokake imma fi muqabalati qoli ana kalane muqabalah pengendika Allah yukhrijuhum minadh dhulumat au fi kulli man saben wong amana kang iman man bin nabi qabla ba'tsati satune kautuse nabi minal yahudi sing yahudi sumaka para kufur sapa man bi kelawan kanjeng nabi ulaika utayyuladina mau iku ashabun nari golongane wong ahli neraka hum teladina pentel neraka iku khalidun padha langgeng alam tarono tora sira ilal ladzi maring wong haja kang madoni ladzi jadala madoni ladzi Ibrahim ing Nabi Ibrahim fi rabbi dalam pangerane Nabi Ibrahim li an atau drapun kaing ladzi sapa Allah mulka ing kraton ay amala nggo Allah ing kraton bi bitori batoruhu ay amala nggo ing wong apa batoru lajute wong binikmatillah kanikmati Allah ala dalika si mulki wa telati ku Namrud raja Namrud id batalun min man aja kala ngendika sapa Ibrahim lima maring barang kala kang ngendika sapa mengkono Nabi Ibrahim lahu maring raja Namrud man sapa tara buka lama kala alikalane ngucap sapa Namrud lahu maring Ibrahim man sapa tara buka pangeranira Allah di Rabb tatuna kang ajak-ajak sira ingsun lae maring lati Rabbi ngendikane Nabi Ibrahim utai pangeran sun ka alladzi dat yuhyi kang bisa nguripake ladzi wa yumitu lan mateni ladzi ayak lukun takelayil ayata wal mauta ngurip lan mati fil ajsad dalam jasad qala jawab sapa Namrud huwa utawi mengkono Namrud ana te ingsun iku uhyi nguripake ingsun la umitu lan somaten ingsun bil qatli kan mateni wal afilan ngapuran sing wong wa ta'ala ngundang sapa Namrud birajulaini wong lanang loro wa qatala maten Namrud atau masrajulan matarka tinggal Namrud al akhira menae walamma ra'u hargane Nabi Ibrahim ing Namrud gobian ing goblok walamma ra'u sapa Nabi Ibrahim ing Namrud gobian ing goblok kala ngendika Nabi Ibrahim muntakilan kang pindah ila kujatin mane kucau doa kang luwih pertela mindah sing kucah fa innallaha iku yatin ka Allah bisamsi srengenge minal masyriq sing wetan fakti nekano sira biakan samsi antas minal maghrib saking kulon papuita dadi bingung sapa ladi wong kafaro kang kufur ladi ta'ayyara wadah salan kodeng sapa ladi wallahu ta'ala kulayatiran dakallal qauman al-zalimin kang padha zalim bil kufri kan kufur mu'ijjatil ikhtijaji maring mu'ijjae pira-pira hujjah aw ra'aita tawrsul ladhi wong al-kaf zaidah maro liwat ladhi ala qaryatin ya utai qarya iku Baitul Muqaddas raqiban ale numpak ala imarin ing imar wa ma'au sartane ladhi
Sulatun utawi mengkono sulah krusu. Sulatu tinin utawi krusu saka tin. Wakotku asirin lan gendul atau wadah arak. Wa utawi wong mau iku Uzairu Pak Uzair. Wahia utawi mengkono Korea iku khawiyatun sepi. Sakitatun tegese rusak. Ala Rusia ing atase mengkono payone Korea. Suku via payone Korea. Lama khorobar kang ngrusak ngebrukake ing Korea. Sapa Bukhtanasor, Raja Bukhtanasor. Wala ngucaplah di annabi to kaifa yuhi nguripake sapa Allah kaifa yuhi nguripake di ing iki sapa Allah batama amatine Korea istiqdoman ngakil kudrat taala fama tau mongko mateni ing mengkono ladimo sapa Allah wa albataulan menengake sapa Allah ing ladimi atamin 100 tahun cuma tahun nangekake Allah ing ladi ayah nguripake ladi liuri aus meruakan Allah yang ladi kaifa kepito kaifiyata dalika yang kafia yang nguripake qala ta'ala lahu maring ladi kampira tola pita meneng sira maka ta'ada iki qala jawab sapa mengkono Uzair mau lapitu yauman au ba'da yaumin kula meneng sedina sewengi li anau krana sak temene Uzair iku kona maturu Uzair awalan nahar aku bidaten cabut wa uqiya lan diuripake Uzair indal huruf nalika suruping sing padonna mongko nyono Uzair ana satemne yaum ku yaumun naumi dinane turu kala ngendika Allah balabita balik meneng sira miata amin 100 tahun pangdur ningalana sira ila ta'ami ka pangananira atin rupane tin wasara bika ben-ben asir persan anggur lam yatasanna ora owah apa mengkono ta'am mau lam yatakoyar ma'atuli zaman sartani suwene zaman wala utai ikilatin jage aslun min sa nahat saking lafal sanahat lam yatasanah wakilali sakti krono hak saket min sana itu wafikiratin bekat biang uang hak jadi zaman biyen iki ana wong jenenge Namrud. Namrud niku raja. Zamane Nabi Ibrahim. Niku tahu ketemu Nabi Ibrahim takon, "Ibrahim, pangeranmu kuwi sakjane sapa? Sing kowe ajak-ajak aku kon nyembah pangeranmu sapa?" Nabi Ibrahim lek ngendika, "Pangeranku kuwi ya kuwi sing zat sing iso nguripi lan iso mateni." Ana mengono nguripi mateni aku iso. Terus kok wong loro. Wong loro siji dipateni siji culke. Wi, nyatane aku iso. Terus Nabi Ibrahim akhirnya ngendika, "Pangeranku iku sing bisa nukulake srengenge saka wetan surup nang kulon. Jajal nek kowe pancen pangeran saiki tokno srengenge saka kulon engko surupe nang wetan." Bingung ora iso. Lah arek nyekel srengenge priye? Ha iki nembe terus kujae kalah. Ane wong panjen-panjen wong wis kesasar. Senajan wis kalah ngono kuwi ya tetep ora manut. Malah njur nyalahke Nabi Ibrahim. Nyalahke Nabi Ibrahim terus perintah karo anak buahe kuwi kon golek kayu tumpuk dobong. Nabi Ibrahim dibonto duncalke kok niku nang tengahan apa geni sing murubno Nabi Ibrahim duncalke mriki. Karepe dobong men mati. Niku wong Gusti Allah ora ngersake. Tapi Nabi Ibrahim iki taleni awake men ora pola duncalke nang
tumpukan kayu sing wis marep-marep genine. Ha ning wong geni ki wong kagungane Gusti Allah. Nalika Nabi Ibrahim diuncalke kuwi geni kandhani karo Gusti Allah. Ya naru kuni bardan wasalaman ala Ibrahim. Geni murup ya murup ning aja panas. Akhirnya genine murup. Ning Nabi Ibrahim ora panas ora kobong. Wong benike ora copot kok. Mandang wis kayu entek lak genine sirep. Nabi Ibrahim teko metu saka kono ya teko gedak-gedek. Nah raja Namrud ku roh wah jan celeng tenan. Yo bengok mesti ora mati. Iki mukjizate para nabi biyen kaya ngoten dadi krana mungsuhe ya wonge ora genah ya Allah lek maring mukjizat ya sing kira-kira piyambake niku ora iso ngumpul. Nah, terus Nabi Uzair niku nggih ngoten. Karo Gusti Allah niku dikersakake. Nabi Uzair niku karo Allah nalika mono pas mletheke srengenge niku beliau niku karo Gusti Allah dipateni mati kuwi nang ngarepe Nabi Uzair ki lak ana persan anggur umben-umben jur karo panganan kuwi nang ngarepe. Ha terus Nabi Uzair ki karo Allah dipateni. Nek mateni pas wis apa mletheke srengenge pateni niku dangu 100 tahun kok. 100 tahun. Ah 100 tahun mandang wis 100 tahun niku diuripke karo Allah lek nguripke pas surupe srengenge. Nah terus ditakoni karo Allah. Kowe lek meneng ngono kuwi pirang taun? Kula namung sedinten sedalu Gusti. Bab dipundhut nyawane nalika mlethek srengenge diuripke meneh pas surup srengenge. Dadi lek mati ki ning rumangsane dina sumengi. Kowe kuwi lek mati 100 taun. Ning omben-ombenmu kuwi jeh kuwi ora owah. Ora kecut barang iki. 100 tahun. Gusti Allah kok iso kok ya kuwasa ngreksa umben-umben 100 tahun kok ora kecut, ora rubah. Ana sampean arep golek obat kaya ngapa ora iso. Iki Gusti Allah saged. Mergo pancen Gusti Allah ki sifat kuwasa. Nah, terus Nabi Uzair tambah keimanane wong nabi paringi tanda-tanda sing kaya ngono kuwi. Balabitami ata amin pangdur ila amika wasarobika ora wah lam yatasanna. Terus karo Allah dawuh meneh wangdur ila imarika. Kuwi delokan khimarmu kuwi setahun jeh urip. Tak gawe kaya ngono kuwi supaya dadi ayat kuasa ingsun. Men menungso ido ngerti nek ingsun Allah ki zat sing maha kuwasa. Gusti Allah iki gawe menungso iki. Nek kaya kula sampean kabeh iki digawe dening Allah saka asale saka banyu mani. Anek Nabi Adam niku dipun damel dening Allah asal saka lemah. Dadi lemah kono jikuk siji lemah dadi siji dadi Nabi Adam. Nabi Adam niku pancen asli saking
Nek garwane Dewi Hawa niku digawe dening Allah saka balung iga kiwane Nabi Adam. Balung dodo sing kiwa. Mula kan seprene sing jenenge wong lanang kuwi dodo kiwa tengen ki balunge mesti kacek siji. Akeh sing tengen. Bab sing siji iki sing kiwa iki dijikuk karo Allah didadekke Dewi Hawa. Dadi garwane Kanjeng Nabi Adam. Nek anak turune Nabi Adam kuwi digawe ora saka lemah, ora saka balung, ning digawe saka banyu mani. Dadi banyu manine Nabi Adam delehke nang rahime Dewi Hawa, banjur karo Allah didadekake anak turun dadi menungso. Termasuk kula sampeyan kabeh iki ya kedadeane ya saka asal banyu mani iki. Biar dadi kula sampeyan. Mula menungso iki nek ora gelem ngilingi asal kedadeane kuwi cok nungun atine tukul gumedhe. Nek wis ngerti asal kedadeane menungso iki njur iso duweni rasa asor. Gelem tawadhu. Ayo ya arek kemangki awake dhewe yang banyu mani. Mani dikentrelke. Kok upama ora kentrelke jan mambu kok. Iki lho mboten. Iki Gusti Allah ngersakake kita-kita sedaya niku anak Nabi Adam digawe karo Allah saka asal banyu mani niki. Njur awake dhewe iki nek wis bisa rumangsa duweni sifat tawadhu, duweni rasa asor, aku njur awake dhewe kudu ngagungake maring Gusti Allah, nyembah maring Allah menurut apa sing didhawuhke Allah. Yakni kita menika wong Islam karo Gusti Allah diwajibake sedina sewengi iki kudu ngelakoni sholat 5 jur tiap-tiap setahun iku jikuk sesasi kula sampean diwajibake ngelakoni poso niku aturane Allah. Dadi nek rumangsa wong Islam kok ora salat iki berarti ora manut karo perintah Allah. Lah nek ora manut karo perintah Allah besok nang akhirat sing paring hukuman ya Allah. Padahal hukumane wong sing bangkang karo Allah kuwi ora mung nang akhirat, bahkan awit mlebu kubur nang alam barzah niku sampun wonten cicilan hukuman. Ning urung penuh ngono lho. Cara nang kubur ki ya gek dicicil. Aku sing penuh niku nek wis dilebokke neraka. Iku hukuman sing penuh niku dilebokke neraka. Nek nang kubur niku mengkek di sithik upamane dobong ya mengkek selomoti. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babul asiru taibab kang kaping 10 iku fi adabil mudzakkari ing dalem mengkono-mengkono mudzakir fi adabil mudzakkiri ing dalem adabe wong kang aweh pitutur. Adabe wong kang ngelingake wong kang aweh pitutur. Walal fakir Allah mayataju bilail mudzakkir ki wajib yakuna sholihan. Wong kene cok mituturi kudu awake dhewe iki lakune laku ingkang bagus. Binafsi awake dene wong lian hausatun lam yakun lamun ana mudzakkir iku sholihan saleh ya robu mongko mlayu minu saking mudzakkir mau sopal ukola wong kang padha pinter-pinter. Wa ayak tadilan manut bikan mudzakkir sapa sufa wong bodho-bodho bakana mongko ana fidalika dalem mengkono ana iku fasadul alimi dadi rusake wong alim
Wa kalamu ta kalame alim iku layan ja'u ora bakal mlebu fi qulubinas dalam atine menungso. Wayam bagilan prayoga lil mudzakir kate wong kang mituturi apa yakuna yen to ana mudzakir iku waroan wirai wala yu atisu mongko aja ngomongi mudzakir annasa ing menungso bi kadisen kan omongan lam yasika kang ora sah apa hadis mau indah sandinge mudzakir ya ana usah temene kelakuan Ruwiyaan Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu Nabi sallallahu anhu kanjeng Nabi qol man sapane wong hadasa kang ngomongi man bi hadisin lawan omongan bahwa teman iku ya roman anau sak teman iku kadzaba roman bahwa mengko utahe man iku atul kadzabin salah sijine wong kang akeh goroe. Wayam bagi prayoga tula yen tora dawa-dawa aja ndawakake sapa mudzakir al majlis yang majlis wayamilu badi bosen sapa anasu menungso li anau krana sak temene mengkono tulul majlis iku yudhibu ngilangake apa mengkono dalik barokatal ilmi ing barokah ilmu. Dadi nek ngaji aja tok ndlewer ngaji kok suwi sing ngrungokke nganti bosen nggih niku marahi ora barokah sing ngaji karek lunga pekewo ora lunga kiyaine kok ra wis iku njur-njur wah jan kiai cerewet kok terus dimel-meli ora ngendikane nang kene nek arep mituturi iki ya sing sedeng dawa banget ya aja ning sithik banget ya aja dadi sedengan. Mula nek wong mulang ngaji iki didelok sing ngaji. Nek sing ngaji kita kok wis do noleh iki berarti wis njaluk leren ngono lho. Ya. Dadi wong sing mituturi kudu duwe ilmu jiwa. An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu kan Abdullah iku qol inna lil qulub satemene kate ati nisaton ana trengginas wa ikbalan lan ana madhep wa anna la satemene qulub tauliyatan ana noleh wa idbarun lan mungkur wa atasa makatis mongko ngomong sira alqauma ing ngaum ma akbalu barang kang padha nampa kaum ale kang sesira. Hadis mongko ngomong ana sira ma'ak balu selagi sih padha nampa sapa kaum alegen sira. Dadi wong dituturi iki nang atine kuwi ana sing atine iki trengginas, ana sing atine iki nampa. Mula nek ngomong iki ngomong ana karo wong-wong sing gelem padha nampa maring omongan mau. Waruya aniz Zahri anin Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi qol ruhul qulub utawi ruhu padha ngasokno siral qulub ing ati saatan fasaatan sak-saah warwa Zaid bin Aslam an Abi Bab an Zaid kala ndiku abihi kana ana sapa Qasin wong kang cerita fi Bani Israil ya tulu ndawakake Qasin alim se Bani Israil wa amalahum mongko bosenake apa Qasin ing wong Bani Israil wala ana mongko nglaknati palu inaden laknati Qasin wala anu lan padha nglaknati sapa Bani Israil ayam bagilan prayoga mudzakir kate wong kang ngelingake ayakuna ana mudzakir mutawadian tawadhu layinan tur lemes wala yakunu lan aja ana sapa mudzakir mutakabbiron gumedhe wala fadhon lan ora keras walidhon tur wangkot liana tawadhu walin satun tawadhu lan maskumin akhlaqin nabi saking akhlaqi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah taala fa bima rahmatin minallahi lintalahum walau kunta fadhon ghalidhal qalbi la faddu min aulik
Fa bima rahmatin mongko kelawan rahmat minallah linta lunak sira lahum maring wong akeh walau kunta lamun ana sira Muhammad iku fadzon keras walidhul qalbi tur atos mangkot atine lang faddu yakti bubar sapa wong akeh min aulika saking kiwa tengenira wa idza arata ngersakake sapa mudzakir ayuk piro yang tak apar mutakir nasam sabisain min fadhili shalah sayang pira-pira fadilah shalah wa siyam sedekah wayam bagi pago ayak malah ento ngamal mutakir bi kelawan ma aula atau ora hatta layakun sing ora ana sapa mutakir kumin ahli hadil ayah atamurunan nasabil birri wa tansawna anfusakum dadi nek kula sampean arek nuturi kuwi diprayogake pamane arek ngomongke poso kuwi ya awake dhewe nglakoni poso ngono lho ngakon-ngakon poso kok malah ora poso iki marai dadi memolo dadi diprayogake wong mituturi kuwi nglakoni apa sing dituturke iki Bayam bagi ayat malah bi awalan ing dalam kawitane atayakuna ing ora ana mutakin aliyadil ayat atamurunan nasabil birri wa tansawna anfusakum wa qala ngendika sapa Ibrahim An-Nukhai Imam Ibrahim An-Nukhai ini sama akrau ora seneng sunah al-qasas ing cerita salah ayat intro ayat wa qad dzakarna sunah ing ayat bayam bagi lil mutakir ayakuna aliman ngerti bitafsirul Quran tafsir Quran wal akbar lan hadis wa aqwilil ulama fuqaha lan pangendikane para alam ulama fuqaha warwian al nabi Thalib bin radhiyallahu ali qura presara julan yakusu nyeritani rajul linnas faqala mongko ngendika sapa rajul lahu maring mengko faqala ndika ali lahu maring rajul atarifu lan ngerjuan nasikha ing nasih wal mansukha lan ayat kang dimangsuk Makola jawab sapa mudzakir mau sing mituturi lamboten Sayyidina Ali. Makola mongko ndika lahu maring mudzakir mau sapa aliun ali halakta rusak sira wa ahlakta lan ngrusak sira. Kowe rusak tur ngrusak. Mergo ngomongi ora nganggo ngelmu. Wayam bagil mudzakir da'atata ngomongi mutakir nasal layak bala yen to aja madhep mutakir biwaji ajeng mutakir ila wa'idin maring wong suwiji bal ya umum bareng umum maka mutakir hum ing nas dadi nek ngaji kuwi ngadepi wong akeh ngene sing ditamatke aja mung wong siji mung tamatke mung pi wae alihane ora ya anjir mikir ana apane to iya tamatke terus karo Pak Kiai aku kok ora lah ngono nggih. Dadi niki diutamake nek mulang wong akeh ki ya lek namarke ya ditamarke kabeh. Wa qad ruwiya an Abi bin Abi Tsabit annahu satune Abi bin Abi Tsabit qala ngendika minas sunnati saing sunat Allah yakbalal jomadhep haji al rajulin wahid walakin ya umuhum walayam bagilil mudzakir ayakuna iku tamaan wong kang akeh pangarep-arepe liana tamaa iku yudillu ngasorake tamaa al insana ing manusa wa yubhibulan ngilake tamaa baha al waji ing abering rai wal ilmi lan ilmu walau udia lamun den hadiah ilai maring mudzakir walau ada lamun den mudzakir sapa insanun min ghairi mas'alatin sing tanpa njaluk pala baksa mongko ora dadi bayayak bala ento nampa sapa mudzakir hadiah tau ing hadiahe insan dadi wong mulang ngaji kok aja ngarep-arep upahe tak mulang ngaji men wong-wong ka sesuk do urunan ngene duit karo aku ini mboten pikantuk ngoten iki mboten pikantuk jenenge tomak niku marai ilmune ora manfaat ngoten niku. Kula nek guru kula nalika kula pamit bali ke pondok iki ngendika nek kowe arep medhayoh
lamun kowe iki ora poso, kowe iki nang omah madang sik sing wareg, ngombe sing cukup. Iku guru kula. Ha, mengko nek lek lunga kuwi kok butuh ragat numpak kendaraan, klambimu iki kudu ana duwite. Dadi kowe kudu nggembol duit. Lamun kowe arek lelungan nganggo ragat kok ora duwe duit, utang dhisik. Niku guru kula. Iku kok Pak Kiai lek ngendika ngono kuwi. Kula lek nemokke suwi kok niku. Lek iso nemu niku ngeten. Kula niku tau lelungan mlaku. Panas-panas niku terus baline niku liwat bulak nang tengah bulak iku ana wit ringin. Ana wong loro iki gek do ngiyup nang kono. Kula arek melu ngiyup wong panas. Ha niku wong loro gek do glendengan. Sing siji kuwi omong, "Wah, aduh paran." Wangi mlaku wedang ora kalir. Ah sok bodo prek arek ora rene meneh. Ha niku kula gek nemu oh nek ngono Pak Kiai kae lek dawuh nek arek lelungan lamun ora poso kon madang ki men ora tomak. Kuwi jebulane men tak takoni wong Medaya ora disuguh. Monggo sing omah urung madang. Oh, jadi Kiai kula niku termasuk waskita niku niku. Dadi nek arek Medaya ki ora poso kon madang sik sing cukup. Nek lek lunga ki nganggo ragat ki kudu sake ki ana duwite. Lamun ora duwe kudu utang dhisik. Aku lho tau diwelehke karo Mbah Kiai Zuhdi Mantusari. Kula niku pas pengajian ngono ditunggoni karo Mbah Kiai niku. Wong jaman semanten nek pengajian Mbah Kiai Zuhdi ini nek Kataman niku pengajiane siang kali dalu. Nek siang niku kiyaine mesti kalih, nek dalu setunggal. Niku pal biyen niku sing diundang niku mung wong telu. Pak Yai Dur, Pak Muhaimin kula. Niki mangke nek sing awan niku kula, niku sing bengi Mbah Dur karo Pak Muhaimin. Mengko nek sing awan niku Mbah Dur, niku sing bengi Pak Muhaimin kalih kula. Engko nek sing awan niku Pak Muhaimin, sing bengi Mbah Dur kalih kula ngoten niku saben taun. Ha kula terus pas tau ngaji. Ha kula nyeritake niku guru kula. Nek arek lelungan lamun ora poso madang sik sing cukup sing wareg. Nek lunga ki butuh ragat kudu sakmu nggembol duit, nek ora duwe kudu utang. Niku mandang kula ngaji ditunggoni karo Mbah Sudi niku. Lan wis rampung wis tak dongani barang, nyo iki nek arek dinyarutan. Dimaringi duit. Mbah Sudi iki panjenengan waskita iki. Ning kula nggih jane lek samu mboten lek utang, ning Mbah Yudi lek guyon nyo iki nyarutan. Lek mari duit kula niku